Bagong, Non, tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndorowati. Beres engko aku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi ono perlu ya, sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sik arep ditandatangani apa aku ya rundeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak kethak sirahmu. Heeh, wis santai-santai wis kono dhisik. Nggrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Mangger rumiyin. Edan timbali ratu kok semaya. Bagong. Bagong, non. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kursike santai wae, iki kok iki tlenjonge tekan kono. Rasa kuwatir. Kok muni mboten nonton? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesu riyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candhak Kartomarma duncalke le Kartomarma, dislametke Ndara Sencaki. Ndara Sencaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Sencaki disaut cek dindhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresna kali kula, tresna. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ora mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jenenge kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajare. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandikanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten san pangling ingkang sowan panakawan panakawan Pandhawa. Lho lah iya, lah iki kok malah Bagong karo Gareng ting gruduk sowan ning Ndorowati wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndorowati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa Siadi tau tate nampa pangudanging panakawan. Ora ketang mung sedhela, iki uga abdi Ndorowati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Gareng. Tumuli timbal ana apa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakno ingkang langkung prayogi. Ya, Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngeten lho. Apa wigatine para panakawan sowan ana Praja Ndorowati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi raharja sapraptamu panakawan panakawan Bagong nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing laduni dumawahing tawang towang. Sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya iya Bagong tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Prayogakno nggonmu lungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Gareng ingkang eneng ngarep? Antaraning kowe karo Gareng kuwi tuwa Gareng mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Gareng niku nembe kening penyakit gejala bisu. Lho, Gareng kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecetat-kecetit mangke ndak malah malah ngleling semi. Niki sek dalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman ming pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Ha cilaka nek nganti gagap, wah ngisen-isen ke mula kula mawon sing matur. Iya iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nun inggih. Ah, sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong kowe padha raja sapraptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya iya. Lho, sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan ana ing Praja Ndarawati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya, iya. Slamet tekamu. Wilujeng liring sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Gareng kowe padha raja sak praptamu. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lho gawe pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndayanana, ndayanana. Ras raosing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga ora sampe lureng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Badararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Gareng Badararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Niring sambikala kepareng kula ngaturaken sem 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 semut semut cengelmu kuwi. Sem sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake Gareng. Nggih nggih. Kuwi Panakawan wigati. Nek wanci gegojekan mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatir mengki kula bakal pa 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 panu panu cengelmu pados tamba. Bagong Badararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogakno Bagong. Nun inggih. Gareng Badararja wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada ado. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo Gareng prayogakno. Nun inggih sendika. Nah, rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Punakawan Bagong Badararja sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandang. Wong nggih wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekelmu mlacat kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakangne. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengaken matur sinuwun. Iya wis tak keparengake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula diagung pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora kae biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan kang wis ora sama, ora sama. Ora sama. Sesuk tak setelikake cangkeme. Ora sama. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatur ngersa paduka Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piyantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sun sumunturing samudra pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa ing grenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa grenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun. Ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho lho lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu? Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Bagong. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa, ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambake Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung wis gawe tratapan. Kene iki wis sowan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wujane diapusi balik kaya. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih? Wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedhaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Ah wong di Teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dheke ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ah, ora au. Iki tenanan mau au lah. Serius niki. Iya, iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih, dukun niku pun diteropong ngangge napa jenenge nika? Semprong. Semprong diobong terus ditonton ngangge semprong niku jarene mboten wonten penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Ah, vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencinge niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik, mongko Petruk rokoke ra bantere ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem ngene kampas entek. Pancen kula ngajar Petruk niku. Truk mbok le ngrokok iki direm kampas entek gong wis ben blong ya men ngono. Ha, paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Ha terus kula niku bingung lah kowe jane lara apa ta, Truk? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Mbak. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to? Nggih. Ah panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kei lenga klenthek wer-wer terus kula dalahi tempe pletik-pletik-pletik lho to. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Ngoten niku. Ah. Sawijining dina Petruk nika gelem omong. Lho, Petruk gelem omong. Nggih, Truk. Ah, mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong nglamar. Apa? Iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah ngono. Ben mbok lanang mbok wedok asikat. Aja nekat ta. Ayo ta, Reng. Ngoten. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to kuwi apa ta? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok mung kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon mbangun jembatan, bangun Candi Saptawarga. Bangun Candi Saptawarga. Sampeyan ngendika kali Petruk to, "Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu." Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora? Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasina. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Nalendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumameng dlancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanalindrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Wis yahmene. Dar limbukan jam pira iki engko? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lelakon Prabu Bumiloka kae? Nah, jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumiloka, Bumiloka karo Dewi Mustaka. Sapa, Neng? Ah, ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ki rasa melu. Wis mripate kera bodho. Kira ya men. Aku arep mulih aku. Mulya kan ora ana sing ngewangi kowe. Petruk ora ana, kowe biasane, Tru. Aku arep mulih ta, Tru. Saiki mulih tendang tenan kowe. Kowe kejem, Bang, karo aku, Kang. Bapak Penemban lajeng wangsul. Baliya. Ah, kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji, janji harus ditepati. Ngibarate men saramano oskaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula mung ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondang ing jagat, kondang kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedheng dungkap dewasa. Naminipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kantong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kantong Bolong. Pit Gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan, Gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampeyan ora ngakoni nautate sumpah kalih Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndrawati kula buyuki bathange Gareng. Ah. Aku ngapa ta, Gong? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki bathang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndrawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teng Ndrawati, kula lakoni legane atiku. Setyaki wonten timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Prantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndrawati? Ora, aku iki arep ngejak sekak wong Ndrawati. Jagang sing jero, beteng sing kandel, piyone ana, mentrine ana. Kan kuwi main sekak. Kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh, lenggah sing prayogi. Mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki ngimbing rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah kok karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Niki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrontowati. Nah iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrontowati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke? Arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok arep dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Ah, iki lagi asli iki. Gembal manyar-manyar. Joneng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong, Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara Antarada barang dinggo. Kene nganggo istilah, aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Kresna anu, aduh sorry sinuwun. Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina iki pancen Ratu Ngastina iki anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecok, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Wrontowati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Wrontowati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dhawuh karo Wrontowati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrontowati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Boyongan Wrontowati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke, oke. Ora nangis ta kowe? Ora, ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Greseni wong wareg. Anggere weruh terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap, siap. Ha, ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu sapa? Wah, cundha manik jeblok wetengku. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku karo Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, rene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrontowati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama, Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus, terus, terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan, bukan, bukan. Ada rodanya? Bukan, bukan. Ditarik kuda, tarik kuda. Udah, udah, udah. Ada pengemudinya? Udah, udah. Iki kok malah bedhekan ki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon terus kita kon nesu kok malah ada kudanya nyeleplak bathukmu ki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Prabu Ratu Mandra iki wedine mung karo aku le. Ratu Mandra iki ora wedi karo sapa-sapa, ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, mungsuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek engko nata Mandra Prabu Baladewa melu-melu aku tandinge. Iblis lanat cangkeme sapa kowe muni kaya ngono? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Senengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gawe dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kuwi engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe. Gong ora tumbak cucuan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Ha wis ki muni, "He, para kawan." Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng piye? Ora nangis meneh. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik-titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukoke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa? Sing tak wedeni apamu? Ngendi pamane wong eter kadetean? Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajeng kula teter kadetean sampeyan pasan boyong Wurantawati. Wurantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngeng dadi bojone sapa-sapa. Wurantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Iki ra dadi-dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Pun sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Tak jak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Kowe ya iye. Kowe ya klembak-klembike kok. Ah, padake ora. Pokoke Wurantawati raup ora anu kok raup. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kowe tak glandang metu. Ayo tandinge nolo gareng-gareng. Wah, salah. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Lah ya alon-alon metu kok dipeksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karepmu ora karepmu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono nggih ngestakaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestakaken dawuh. Nala garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestakaken dawuh. Bagong. Nun. Engko nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, entuk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu, kowe iki rombongane sapa? Iya, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngeyel kok. Wis sakarepmu arep ngewangi Bagong, sakarepmu ora sakarepmu. Ngewangi no. Wah. Reng, apa? Ngaso iki awake dhewe. Mung paitan swara iki. Ha iya. Sing tumandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki mungsuh Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam 12.30, jam 1 engko do ngenteni Gareng nek musuh Baladewa ki kahanane kepiye. Ngono. Iki mbubarke apa ya? Struktur. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Neng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu, do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya iya. Nek ora tak gusahi ndak ming arep omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dilewerane kok. Ngece we. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Oh, Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong ki lho. Sampun, matur nuwun Simbun. Ya, sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Barang ketrucut e. Kena yo, ya randone yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polahipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodhok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budhana kang padha seba ingsun kondur ngedatun nggih ngestaken dawuh. Sayektine ingsun lagi bingung, bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Iki nang nggo mlaku matal-matal e. Budhana kang padha seba nggih ngestaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajahipun nendheng Sungkawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padhokaning pusaka. Bagong tak kon lunga kok isih. Isih krungu suarane. Nuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa, udawa. Nggih. Nyun pangapunten. Budhana kang padha seba ingsun kondur kedaton nestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nututi lamun katututan. Lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Ronanggana magawe gelarira wang-wang. Oh. Ndara Kartomarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek mpun ketemu, manut tak bondo, tak krincung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan boyong lawan Dewi Warantawati. Ngerti yo, Dewi Warantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Warantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawan. Petruk niku anake bapak, nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso mbudidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja lingguh nang ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe wani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab apa? Wis pokoke kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Gikur tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kaadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Ah nane na a rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, non, aku ora mentolo yen to kowe diajar para Sata Kurawa. Iki mau kowe dikapake karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebona pancen kula niku wong kalahan. Diantem, dibanting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, non. Tae wangi, leh kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndorowati. Yen konangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndorowati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndorowati? Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Apa meneh ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya Bagong, nggih. Ki mak plothok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ha ha ha. Ta kandhani ngeyel. Malah nyekekek nggeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Ya Bagong. mundur. Iya, Bapak Penemban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho, sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajahipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Tumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lho, le. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki kepiye? Wong Ndorowati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Rantawati lah kok Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kowe ya diamuk Setyaki? Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Dursasana kok maju dhisik? Ha iki lek kae ya mendang paripurna. Ndang rampung kula iso ngrangket Bagong jebulane. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merga ana pepalange Setyaki. Oh, nggo karepe dhewe panusmaning jajaran. Ya, nadyan kowe diwangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu. Oh, Dura. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjat kersa paduka anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Ndorowati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wantun kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho, werdine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu, Ngger, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong, lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho, Kyai Prabu Ndorowati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Ndorowati ora adil. Setyaki kali Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata Kurawa. Ngewangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan nek sampean mboten ngewangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Koko Prabu Mandura mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Koko Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani Koko Prabu Ndorowati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampeyan. Sampeyan bener. Sampeyan niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula-kira kula ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku niku tukul saka jiwa kasatriya sampeyan. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Kok meng ngono kok mundur wah dipisi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndorowati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyayi akeh. Ngono Bagong. Ke ya. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ora iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pethukan gada wesi kuning didu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndarawati crorot. Ana ngapa Setyaki? Reng, Ngapa? Montore jukuk saka parkiran. Iya. Ayo mulih. Kae iki selah-selahane angel. Mulih ya siap-siap mulih saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karang ya wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo, iki mulih ora usah mulih. Iki ora tanggung jawab nek mulih. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Arep dhewe aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Wah! Wah, edan. Pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to mbelani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka Garbaruji Kyai Gada Wesi Kuning. Dasar purnyata. Koko Prabu pancen wis niat mbelani Kurawa nggawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong tegelan kudu dimungsi wong tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok nggawa wesi kuning? Yes ben, ayo jajal didu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho. Kowe dalah arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Tiban gada wesi kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora Prabu. Setyaki, Setyaki. Setyaki, Mboten timbalan. Sing ngakon sapa? Ana ing paramatan agung negara Ndrawati iki mau, kowe rak wis matur karo aku, Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang wewaring nata Ndrawati? Malah kowe ngliga Kyai Gada Wesi Kuning, meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngiga Kyai Nenggala, niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethuke Setyaki nganggo gada wesi kuning. Setyaki, wonten timbalan. Karepmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula ngunduraken Kurawa. Kuwi lah caidan tenan kok. Bagong ngrene? Nggih. Bagong. Nun, tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndorowati. Beres engko aku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sik arep ditandatangani apa aku ya rundeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak kethak sirahmu. Heeh, wis santai-santai. Wis kono dhisik. Nggrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani kok Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Mangke rumiyin. Edan timbali ratu kok semaya. Bagong. Bagong, nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kursike santai wae, iki kok iki tlenjonge tekan kono. Rasa kuwatir. Kok muni mboten nonton? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesu riyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candhak Kartomarma duncalke le Kartomarma, dislametke Ndara Sencaki. Ndara Sencaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Sencaki disaut cek dindhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok kudang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresna kali kula, tresna. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ora mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jenenge kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajare. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Piye? Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho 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 linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mestine Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan ngene iki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nika dineke mripate cekot, sikile bejing tangane cekot niku nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulih wae aku, Gong. Bar iki mulih, bar iki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrontowati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marai dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisah ngrembak sapa sing marai ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan kaliyan Setyaki menika awit wonten atur ingkang badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrontowati sareng kula dangu Wrontowati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrontowati matur kaliyan kula. Koko Prabu, Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndorowati senjata cakra. Mila sapunika ngaten mawon, Koko Prabu kundur wonten negaring Astina munjuk atur sanipun Kyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negaring Ndorowati, Orantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Kyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Prantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama yen to nyuwun pamit durung, durung. Durung aja kesusu. Men ketok kaya Prabu Baladewa e. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Teng, apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kae. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. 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 Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lilang dek kapan e? Wis ora perkara kuwi lilang dek kapan ora usah takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara, anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta, cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong, nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu, nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati mbok gareng iki digendhong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih ngestokaken dawuh sinuwun. Mbok ben modar mbok ben. Genah mau iso pesen apa jenenge iki? Iso pesen soda gembira barang mau mergo kowe. Kowe mesti menyang dhewe kowe. Nek ora ana wong iso jajan nek ana wong kok iso oh kok gering ora. Nengke wae yo. Padha obong wae omahe ora iki. Omahe Petruk arep diobong men modar sisan wong kok alemane ra jamak-jamak ora. Wanggrek. Bapak teko mah tak laporke kowe. Tenan asli aku wis ora bakal wigir ringa-ringa. Petruk aleman, Pak. Ketoke lara ning aleman. Mergane ngopo? Ngene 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 ngene. Men bapak sing nengahi perkarane Petruk. Janing yaning talaga kadilanget ing jarine tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak Petruk lara. Lah kok iki wis waras. Bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngapa? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun blaka kalih kula, Pak. Blaka perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Warantawati. Sinambi neter ketrimaning urip Petruk kepengin nagih janji Sinuwun Ndarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pangendhikanipun Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Punala Gareng. Kowe diutus nendi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake inggih menika pusaka Ndarawati sing ngilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayitna samurires eka balik om titiyani gandayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti. Lah kene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing kraya-raya wis saguh dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mung kari kowe to, Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus klekaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjangkamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra, turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek nek pancen kuwi dudu pestimu, Wrantawati dadi jodho dhauhmu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk? Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga ya Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya, nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapenak, ngenteni tekaning kanugrahan. Dintenono kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Semareka den prayitna semuriris. Ngendikane bapak ning kok nyocok ning ati kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak, nek ming tak tinggal klekaran etok-etok aku lara nganti anggere esuk aku nyumet anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Men nek ndemek aku dongkarane aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Ya, golekane. Ning yo nendi modar ora kowe. Coba. Mongko senjata cakra ki pancen ilang tenan goleki pusaka ki nek ora pancen wong pinter, pancen pun wasis ora glakon penjangkaku. Ngesti karo purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Rantawati. Mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Mangkah anggra sesumbar lindhu bumi. Lindhu bumi kuncing kumaluduk guntur ketupar kenceng warudaya pak pak pong pak pak pong buk bolong kali cuti nyama nyengawe. Petro, Bu Kulun Rada, ya ulun ingkang prapta ning Janaloka. Ulun ngerti sambat kita. Nggon kita kepengin nagih janji kelawan Nata ing Ndarawati kapireng dening purbaning Wang Maha Nasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumuli nuding lan panjenengan ulun minangka duta supaya mrepe kalian jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Uruhanori, Uruhanira. Uruhanira Petruk. Yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa Bu Kulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Parisuli. Suli bambu. Ah, ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Caranipun nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parangkusuma piye lho. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh inggih, matur nuwun kaparing ana piye lho. Ya, Petruk Kantong Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkle atos ora. Kita ya aja ngawur, iki parisuli. Inggih. Wis, mengko yen kisah kita genake nggon kita bakal ketemu karo senjata cakra. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Nggih. Kula tak mlampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok, wis ta kita engko bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasempatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk Kantong Bolong. Dene Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngamarta. Kakang Wuruhanira yen to dina samengko Ngamarta nedheng koncatan yoni. Ya Depa. Mula wektu dina iki gandheng kowe minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Mara kangge padhangna penggalih mbarep kakangku sarta kahanan negara ing Ngamarta. Enten apa to, Gus? Kekilapan apa Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa? Manggil miyen. Kula niku namung abdi, kula niku namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi wruhanira Kakang yen to Ngamarta koncatan pustaka jamus miang jimat kelima sada Kakang. Sarating pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyah Manahengkung ing praptaning kinunah nala garing dumujug tanpa larapan. kelap-lap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung. Nungu garing mlayu-mlayu matur Ndara Puntadewa. Sewu lepat diagung pangaksami. Nedhengipun kula jejagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyana-nyana. Wonten Alindra kembar ingkang ngamuk Sulamtanta Nirbaya Nirwikara. Ngamuk punggung wonten negari Ngamarta. Kakang Semar, Ndara Werkudara Ndara Janaka. Mang pethukke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka Jamus kelima sada. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara miturut kabar sarta wasitaning dewa ingkang tak tampa panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ana negara Ngamarta. Iki wis tekan papan pernaing negara Ngamarta ora padha nduduhke diamuk wae Kakang. Ayo Yayi Jaya Sudirga. Wah. Sapa? Jaya Lengkara nalindra ing puluh gedhah kencana. Ayo, Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane. Tak jaluk tanggo tumbal. Wah. Waduh. Oh, wek. Mati kowe ah. Satria bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis sapa? Jaya Sudirga. Jaluk abdi Ngamarta ing pawane sarwa dawa ora bakal tawenake. Ah, lakon tinjung akhirat. Wah. Waduh. Ah, ah. Ojar kowe ah. Ayo. Pripun, Ndara? Ratu kembar nyata digdaya. Ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar. Awakku krasa ora duwe kekuatan. Pancen ora sakbaene. Awi den golek wong sing iso ngalahke Ratu Kembar nika. Sapa? Pun to, sampeyan mangetutke laku kula. Petruk cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik ya, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Narada. Ketemu Narada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa. Heeh, Pak. Pusaka kuwi gage gunakno, Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta diamuk ratu kembar loro. Ah, pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pengestune, Pak. Gelar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorote tahan padang. Walah, Yayi Jaya Sedirga, Kakang Jaya Lengkara, iki menungsane ana menungsa pawakane sarwa dara, irunge dawa, cangkeme dawa, tangane dawa, wudele dawa, sikile dawa. Mbok menawa iki ingkang kudu dadi tumbal negara ing Pulung Gedhah Kencana. Ora sakakan gunung tanpa guna. Dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Gedhah Kencana. Mangke riyin. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel. Teke sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasar iso ndara langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak go ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Wah. Mati, Pak. Ilang wujuding latu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk iki. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih? Saya ngewak-ngewake tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk, pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Ah, monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Ora sapa arep dialum, sapa-sapa arep dialum. Kancane iki dingengehi kok. Anak buahe dikeki. Anggere ana sing dudu foto. Lho, wis tau aku. Ah ya. Wah, cilaka acarane. Wah, pahit, pahit. Wah, pahit is. Ya wis pustaka Jamus Lima Sada wae. Ah, nek senjata cakra kula sing balekke mawon. Wis ya, Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur senjata cakra ning negara Ndorowati. Pancen cah. Ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng. Truk aku adimu lho, Truk. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndorowati ya bakale bebas wong aku adimu, aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idiak-idiak. Tak kongkan-kongkon, kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Oh. Anggepe apa aku kowe? Anjur susuke dipek, mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petruk. Oh. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho, ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendikaipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka senjata cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Wrontowati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyin sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku ngoten pusaka kula kundurke. Petruk pun nggih pun. Semahku iri, Truk. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Wrontowati. Heeh. Edan. Enom banget lho, Truk. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel iki piye? Wis parone umurmu ya ben. Ora urusan. Oh, ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ah, iso dicritani ya, Truk? Iya. Aku diceritani, heeh. Di videoke sithik, emoh. Videoke. Oh, di videoke ora. Emoh ora ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu, aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyin? Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku. Lah rak ngaten. Monggo. Wrontowati kula wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula. Sebabe Ki Lurah Petruk menika gampil ngecul tur ya seneng tetembangan. Mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah. Gong. Wetengku dicekeli, Gong. Lha. Rasane piye, Truk? Wis ngene urung urung. Aku iki biasane cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora ora. Bawang. Bawang kok brambang. Aku ora. Edan Petruk ketrima tenan. Apa ya Wrontowati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye? Hei. Hei. Ora ngawur. Kon njur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petruk piye? Ha nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Temu di. Nang mburi aku iki mantuku Ndorowati ki rak ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor Tegarasino kula nggone. Nggonen kabeh. Kula nggone nabrak Bagong. Iya iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah. Kowe menurut kowe, Gong? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambute njanges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kek kene iki. Aku njaluk wis. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah manjing wonten ing taman. Taman pintar. Mboten. Manjing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Heeh. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe ndasmu kuwi. Ampleng mencelat lho. Mung ditawani kirek. Ya wis kudu nrima, kudu nrima. Angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong nusul iki? Andelok kanan Ndara. Ah ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Kulawarga, kulawarga. Minggir to, minggir. Truk lel nglungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget to kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkung semene iki anggo kowe. Menika kagem nggih Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker, Truk. Emoh. Meng ceker. Emoh. Duduh, duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakur bamaem nek gari balung krokotana. Sia-sia. Ning ngisor kursi ngono kuwi ling ngrokoti ya. Iya, iya, iya. Semangkean tenan, Truk, kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem munjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Edan tenan. Iki kamare sapa ya? Kamarku. Waduh, gong-gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul-kentul-kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Wah, kabar kawantar sumebar ing jagat. Yen to ingkang bisa mbalekke wujuding Tata Cakra Petruk Kanabala, Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Petruk iki gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat, Petruk iki mung batur. Ngatasi Ratu Ndorowati kon duwe mantu batur iki arepe piye? Aku ora trima. Ora Ndorowati tak jaluk tak dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tok wenehke. Aku ngamuk neng negara Ndorowati. Minggiro jangkae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula, kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Koko Prabu. Ning ana sing ngewangi Kresna. Werkudara sago to? Sago. Kon muni-muni meneh suweke cangkeme. Ayo saiki sapa iki gawe rame? Ganggu kakangku Petruk, ganggu ya men. Weh lah. Weh. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Ancek-ancek lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibaringke, baringke njoben ngono. Arep barengke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurah. Mulih, mulih. Sanane ngomah. Ben. Nek ming tuwae ngomah ana. Wis men luweh. Sanane ngomah. Menawi Koko Prabu badhe duka mengsaipun kula, samenika ngaten kemawon. Ora usah ndadekake gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kon ndhawuhke Lesmana Mandra Kumara. Perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larake njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisruh, gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Lha muni yo. Mboten namung Kakang Mas Njodipati nek mboten tarimah monggo aben ajeng kaliyan Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati. Ayo nyoba piye mungsuh Semar? Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani napa mboten? Nek wani ayo metu njaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya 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 wis ya wis. Kurawa dampyak-dampyak bakal njaluk Warantawati Werkudara. Iya. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis kok Bagong. Oh, wis krungu saka kene dok jlek dok jlek dadi gajuli. Bubar kabeh deloken ora percaya. Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa Citraki tak dukumbu. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket kok. Wis resik. Wis ora ana sing bakal kanggo gawe. Wis tok sifat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya. Nipun anak kula Warantawati lan Petruk sampun kelampahan dhaup. Yo, muga-muga lestari widodari ring sambikala slamet-slamet sak kabehe Kresna.